pengamatan semeat kemarin. Iya Mas Rudi. Sing Rio jirap iki. Jirap nama ambur mul iki. Tambah terus sing awuran kae iki. Iya, jirape. Sak sekete ya balapane iki. Iki bibit lokal nganggo jerami. Disiram. Ya dipetani lho ya. Cara iki dibuka kan ditutup paman piye sampe iki? Sing ndi? Kae ditutupke nang kirat wo. Wah lah, ora ukur bekengkeng ya. Niku Bu. Buka Bu. Berarti bekengkeng niku napa? Telah. Ganteng iki bekengkeng. Lah iki golek obate, Pak. Ora ngentek wine lho Bu. Iki ora kena ditutup Sarane. Iya, dengan siap tanduk. Nang patang dino. Dalem ora sesuk. Tandem ini ketemu. Masih nang kelenan. Ora milih apa iki? Lautan jale nang kelenan. Kuat ya Pak bisa nduk. Ternyata ora tuwa, Saudara. Mbur ora bukaan malah banyu di sono paralon. Paling no. Gali. Gunung ra. Wis campur pupuk kuwi. Tapi iso kayak ngene. Wis ana padha karo Piye? Ora tuwa? kira tuwa mergane pan plastik lho Pak. Iki ya lho apa sing galange modal sertifikat ya. Iki lokal Sertifikat. padha tutupane Ternyata ora tuwa. ternyata ora tuwa berarti ya Sing tuwa sing lokal nganggo jerami. jerami. Wes. Bu Yuli, nek ulangane sama ora tuwa ora aku mek lowongan dong ki wae. Masuk Pak iki. Masuk. Ternyata sing rekomendasi kalah mbek sing lokal. Cara tradisional. Ayo. Iki lokal sing sertifikat. Sing direndam garam itu. Bukane urung tuwa iki urung tuwa iki. Keliru. Iya orang tua. Garing nggere. Semisal padha sik. Ayo, ketuane sing kon nyiram kok iso ora disiram kuwi piye? Ketuane. Iki percobaan lho Pak Su maksudnya. Kok tok Indonesia ku sehat bener apa kabeh. Gak makno. Dan kering kok. Ora ditutupi kok. Ora diureki. Sing ndi? Lah sing ora tutup sik tutupan kuwi. Wis sawono tok no. Ya karo ditutupi karo apa ireng-ireng ngono. Pupuke tok nggih. Kan kuwi direndam garam pinten lho. Iya. Rendaman. Paling perkara garam ku yo. Sing terbuki kuwi. Ya busuk ngono. Mendem. Ora nek Bu. Perkara garame kuwi lho. Paling yo. Rendam garam. Aku busuk. Garam iki kanggone apa? Garam iki tak menggere tuwa. Gak marai busuk. Ora arep suket mbek lombok. Serah kaya wong tani. Iki. Ketulangan. Lah kuwi padahal ya teles lho kaya ora tuwa. Padahal asale teles. Ora iso sampean iki tuwane. Nek ora busuk ta wi. Kae. Iki Mas Pak kuas lho. Ora tuwa, suket. Sing iki, wak sing iki lho. Lawase sukete sono. Di pinggire sukete. Wah Mas. Kuwi sing direndam garam ya. Iki bibit Rendaman iki. rendaman. Nganggo jerami. Lokal. Rendaman. Iki iki bukas, iki ora kanggo bukasi ta ora iki ya? Ayo. Bukasi iki. Ayo. Tanpa rendaman. Bukasi iki. Oh.
Gagal. Apa anane? Tuwoe ora normal iki. Siji mbek kae. Kok ditandani pas kulane wae. Ora normal garam. Normal semung lawas wae kok. Kandhani kok iso kalah mbek ilmu lawas. Direndam masalah dira gelem. Saya ditutupi. Iki le. Ayo. Oh guru gara iki wong Sing ngari. tim 5. Apa? Winae kok mletu ngono iki. Nek wonten sukete tulis suket, enten rumpute lemah garing apa teles. Ana gunggune terus gunggu. Nggih pokoke enten kewane napa ditulis. Semute man dhewe akeh. Godhonge warnane dos pundi? Bentuke pripun? Kayak wong kan dibalik meneh. Mandi semprot to. Rabidal. Oh iya, sampean mungker urus. Ana tore rane yo gya. Mau ono Bu. Dengi ra ono to bune iki. Ya ndelok. Biasane nek pagi sore. Makanya kan pengamatan kan butahe enjing jene. Mriki wae umpur enjing tebu setengah 8. Sok minggu ngarep anu langsung napa? Jam 6. Pengamatan langsung. Bar subuh Bu ben. Sak peteng dadi bekeng akeh. Sore-sore to Ranyira. Nggih, jadi kan ada 1 2 3 ngoten. Sing diore kan mudun iki to. Ayo Pak No. Jadi niku kan enten kolome 1 2 3 4 5 to nggih. Sakjane kan tanaman 1, tanaman 2, tanaman 3 sampai tanaman 5 kan ngoten. Terus niki kan jenengan ngamati niki. Cilik no Pak No. Ini jenengan tak iki. Kondisine pripun terus niki buang, nggih mangke teng kolom buang ngoten. Nggih nek enten mangke Kuwi ini blewer nek Bas kuwi. Mudun nek kuwi. Kudune gembor kok. Adine wine ora mlayu. Diterasa ngene. Loro ne sing durung. Engko dilene. Bar iki tuwa tuh mbek. Buka asli. Tanpa buka asli kira-kira pasir biasa buka asli. Mun Pak, sing niku enten sing ngamati napa mboten niku? Pun. Sing niki 5 niku sampun. Nek sampun sedaya ngamati monggo tengene gubuk mriku jenengan niki napa? Persentase. Gambar. Ayo iki wis ditutup. Gambar. Sing ikune dekek kono Mas. Sok dhewe pengamatan ha.